Kanca, kanca Bekasi. Kantor te kanca. Bangunane wis dirisiki, Co. Terus arep turu sing kuwi. Iya. Oh, ini. Ono. Tadi. Rusuk nih. Menjelang maghrib, so. Hei, co, kok kani dewek klut samane, co. No, bumi ronggolawe tuban. Tepake no tapaan gunung lai. Yo kilo, co, nggone, co. Tapaan gunung lai. Diarani tapaan soalnya gone kono gone wong topo co konon saiki isek topo co cuma ora ketok diwasi co jare mbae ngono co. Nah kono co kuwi pucuke gunung lae co. Nah kingko perono co apa njajal piye wujude panggonane tapaan gunung lai co gone untuk angker co pasen jarang dijamah wo yo iki co dewek karo pawang jin co iki Syekh Subakir pawang jin co. Ayo co disimak co nah iki usume lombok co pane bareng ngicir jagung saiki diciri lombok co. Nah iki jenenge tumpang sari co jagunge panen terus pinggire diciri lombok co.
Masih nol. Akhirnya nol masih bisa. Kilo co, gone tapaan suci Gunung Lai co. Iki gone on topo co, nok ini on topo co. Cuma rakyat tak diwasi, saking suni topo ni. Makanya rakyat diwasi co. Nok ini co, pagunan co. Gone sintru co, wangker. Assalamualaikum berbah. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Amit, Mbah. Amit, Mbah. Amit, Mbah. Nyun sewu, Mbah. Amit, Mbah. Oke ini anginnya kenceng co, soalnya dhuwur gunung pas petit. Kui co, gune bekasi tapan co, siapa nak berlengan kui, kui no ono wong co, topu ono gunung eh, cuma di rakyat co, sana suwe. Ya, kui biyen ki, aku dong gune semedi co, kui gune bo, ritual. Ono mai kui nggone ritual co. Cuma saiki kita ana tiga co. Assalamualaikum, Mbah. Mbah, assalamualaikum. Ini untuk angker co, ya, dengan si bubur ini. Oh, kayu serupa so, ini ritual. Iwe te jebut wakah sono kene. Wit jebut wakah. Assalamualaikum, Mbah. Mbah, assalamualaikum, Mbah. Nah. Iki sing dikrungi iki nggone wong tapa gereja. Iki jenenge tapaan suci Gunung Lai sing dinggoni wong tapa co, yen kene iki. Nah, iki konon iki jarene wong tapa nang kene co, Jepara ketok dewasi. Soalnya sang isu ini
gapurane gapuran tapan suci nokone jo iki pas pucuke gunung lae jo pas dhuwur dhewe jo nonggrone bekasi Telkom iki panggonane nonggrone bekasi Telkom jo iki yen kene iki jo nggone ora setengah Tapan Suci jauh ini. Pelaku. Tapan suci cawgi. Tapan suci. Arti ini gon sing disucikan to. Mulai topo biyen oke ini cawgi. Nah, saya mulai topo cawgi oke ini cawgi. Cuma saya kira di gon itu. Nah, dari uang baik kuwi sing ono para-para to cuma rak nek diwasi to nang isu ini nek iki jenenge Tapan Suci Gunung Lai to yo ono kene iki to panggonane to nang gurine bekase kantor Telkom iki to kene iki panggon to desa Dermawu Kecamatan Grebekan Kabupaten Tuban co yo kene bagane co iki jenenge Tapan Suci Gunung Lai gon sing digo topo yo kene co panggonane gowo pengawal co awang jin saya sebagir sini Yoes kono ae co Kelutusan bareng dewek Rodek Pro monggo subscribe follow ikuti Rodek Pro biar roh dewek naik kelutusan co biar roh infone nanti panggonane dewek kelutusan co yoes kono ae co dewek pemula pelele Yus kemana ya co? Dari mulai pelele ya Mas keputih Jangan lodeh Wah gere Gak ngono leh Salam Pantura Bumi Rogolawe
Tuban. Matur suwun. Assalamualaikum, Mbah. Mbah, assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum.